Pasang pindang pemirsa, wis kaya ngene tok. Suwi banget orang rengseng pindang. Nah. Beret pemirsa, kita tunggu neng emper, duwi ben ora glodakan, terus itu mesti duwine ngebut iki. Biasane iki klucut dosae pemirsa nek ngene iki. Barat pemirsa. Nunggu anak wedok neng emperan ulang ngaji tapi ro mulai pemirsa ya peteng dan gak glodakan kil gak nggo manteng piye gelap gak aras-arasen pemirsa soalnya apa ya bingung mae dhewean iki mau mae yo gak masak pemirsa masak rengseng pindang wis anu iki mau cangkeme sik pahit dadi mae ngrebus jagung manis sama telur pemirsa cuma wis habis pemirsa yo telur puyuh lah iki mau tidak sepurane pemirsa tidak tak video soalnya iki buru-buru emang wis tak entekno harus duwi ra doyan pemirsa cuma minta sedikit jadi iki panas pas hari Jumat iki mau mak yo tes bar jaluk kerokan karo lepat gosong kabeh pemirsa soalnya jaluk kerokan pae yo ora di yo maklum wong lanang nek muni wis kesel pemirsa yo dadine yo penak lepat gak loro nek ngeroki kaya ngono jadi alhamdulillah cangkeme wis tak wis di konsumsi jagung manis karo telur rebus jadi gak pahit pemirsa mau bikin cindol seger ketok pemirsa ini sambil ngeramyang makan tomat mentah soalnya cangkemnya pahit nah nopo-nopo gak enak pemirsa emang jagung apa ya tak pan dewi karo duwi mangan sithik kita seger mangan dawet ini sudah tak cuci bersih tinggal ngasih santan sama airnya tinggal pakai air mateng sudah
Iki kok seger kayak kulkas. Wis disaring. Kayak panas guys. Sajur to. Simpel gawe diapeti paling cepet pemirsa. Santen iki cara arep tak saring. Pengen mek tak godhog sik ngono lho. Santene. Terus gantian ae iki engko direbus. Iki tak saring ya. Selesai direbus. Panas. Gak usah direbus ya wis ngene kena pemirsa dawete. Santene di dalam. Niki engko terus nguiklik neh watuke, tapi seger. Soalnya cangkeme gak ngena. Mulutnya pahit. Wis pemirsa. Jadi dawet. Mau wis mendidih to. Gak usah encer-encer. Ini seger. Kasih garam saidik. Ben tambah sedap. Gula bang iki wis asin. Cuma aku nek gak dikai gak sedap. Tergantung selera ya. Kurang akeh. Santene kurang akeh. Kita coba. Seger. Panas. Santene gak benek. Santene kurang. Gak perlu kental-kental ya pemirsa. Seger. Kulkasnya kotong guys, kulkasnya. Awas bus. Enek kotong. Tuh. Kita mulai makan. Panas. Ngombe dawet pokoknya iki mau dina mae gram yang pemirsa yo. Wis bar ora mangan sego blas mae. Bar mangan jagung godhog, mangan telur godhog. Saiki genten mangan cendol. Pokoknya sangkeme sing enak di mangan tomat mentah wis pokoke koyo ngono pemirsa. Iki abene pitike mae wis padha netes. Ya alhamdulillah mae saiki yo tambah meneh pitike dadi duwe babon 3 pemirsa. Iki wis ngendhok kabeh. Iki mau sijine netes, sing loro wis padha ngendhok 7 karo 3 pemirsa. Dadi sak wayah-wayah mae nek butuh anu tak dadari. Iki sing ning ngisor mbayang
Wis tak dadar 2. Ki ono sing anu pemirsa, pitike rondok ndrugal. Soale lagi pisanan pemirsa yo ngendoke ning dhuwur lemarine Dwi. Lah piye tak pindah yo ora gelem pemirsa. Tak kurungi pancet ngondok siji ora dibaleni nek ora dibaleni balik rono. Ya wis, sing siji terpaksa tak pindah ning dhuwur sisan. Kok karuan nek wis angkrem digencong pemirsa yo terus dipindah. Ya alhamdulillah ndoke kuwi rupane kaya mbokane pemirsa biru. Lah nek sing netes iki warnane putih. Dadi mae yo alhamdulillah bersyukur ya intine berternak wis oredep esuk sore makane pitik ning jero omah pure soalnya nek gak ning jero omah kuwi ya kalah karo pitike tanggane pemirsa dipecuki. Dadi nek dipakani ning jero omah kuwi ditunggoni terus engko nek wis rampung gentenan ditutup kaya ngono. Nek ora ya wis engko bar disaponi. Dadi ning desa ya wis kaya ngono kuwi nek tunggu pitik. Ngunggu pitik ya ngono, ana sing dikurung tapi beda pemirsa nek dikurung karo diliarno. Nek menurut emake ya apik diliarno pemirsa. Soale golek jamu godhong-godhong suket-suket kuwi pitik iso dhewe. Bismillah. Seger. Jane mang mak iki golek bubur sumsum pemirsa ya ning gone Leklam. Cuma ning gone Leklam kuwi wis payu, dadi gak ono dadi mak iki. Sing ndek wingi pengenane kuwi uman pemirsa loro, walah rasane enak banget. Nek weteng adem. Kaya ngono. Oh, munggah pemirsa niki lho ora wedi. Ora wedi pitike iki. No lanang ki mau pemirsa. Tambeyane duwe 7 pemirsa yo alhamdulillah. Muga-muga ora keterak kek pemirsa yo. Soale yo ora ndongakno yo pemirsa. Iki nggone tangga-tanggane padha keterak. Sirene iki entek resik babon ra duwe apa-apa ngono. Maksude pitike keterak kabeh. Nggone amake alhamdulillah yo pancet pemirsa. Alhamdulillah gak keterak. Dadine wis make bersyukur. Muga-muga dengan babon telu make iso dadi juwengkar akeh pitike pemirsa nek pengen adol, pengen beleh. Terus terang make nek iku tak dadari dhewe pemirsa ndoke paling kok ngetesno 7 6 kaya ngono. Iki pengenane sak peranakane pitik iki pemirsa. 5 pemirsa. 5 urip kabeh terus tak dolik mis loro. Dadi make ngengeh 3, jago 1, wedokan 2. Dadi terus ngendok, terus adike kuwi 7. Ketoke nek ingon-ingon pitik pemirsa, renes jane pemirsa yo. Semoga-moga njaluk dongane make pemirsa. Sapine muga-muga yo ndang padha bojot-brojot manak. Pitike yo muga-muga ndang netas-netes. Wis pokoke ngono mau ya pemirsa, anak ruswane. Wedhuse yo ndang boyak-bayek. Tapi ki wedhuse pemirsa gak enek lanangan yo mbah piye kuwi. Ketok iki yo meteng tapi kok ora urung bayi-bayi kok ngono. Opahe suwe banget. Iki terpaksa mak ayo dhewean meneh pemirsa yo. Duwi dolan. Pak seperti biasa. Enak pemirsa, mak seneng cendol. Diingi sak adah ki mung 2 adah pemirsa. Ning weteng rasane enak mbah. Pokoke iki sing enak ngene iki.
Ora idem kok sore ngiklek-ngiklek engko bengi ngene iki jatah. Kayak mau yo rong klebu sego blas. Iya sedikit cerita ya pemirsa. Kayak ngono ki mau. Iya. Sedikit cerita. Lakon urip pemirsa yo, lakone wong ning donya. Wis bayangno ae dunia panggung sandiwara kaya ngono. Lakone nek wis bosen ontran-ontran gawe apa nek wis kuwi ya engko menang dhewe. Wis pokoke kuncine menang ya pemirsa. Kaya ngono. Kena dienggo cerita anak putu besok. Ya tur kena dienggo sang. Sang apa, Mak? Ya dienggo sang ning alam. ning alam kubur, ning alam apa nek ngarani pemirsa? Alam barzah, alam pembangkitan yo pemirsa. Sok ning akhirat kono yo pemirsa jere yo. Wis mak yo percaya pemirsa kaya ngono kuwi wong ning urip ning donya kuwi mok ibarat mampir ngombe. Ya kuncine ngono tok. Wong nek selagi seneng karo awake dhewe yo mbok kaya piye yo apik, tapi nek wong wis kadung benci karo awake dhewe sing digoleki kuwi yo kebenciane. Dadine wis bakal heboh pokoke gawe cara supaya si istilahnya si A ben ra kuwi piye ngono. Dadi bingung. Dek kuwi bingung. Seolah awake dhewe dingenekno ngene dhekne lah kok ijek muenter golek cara neh kaya ngono. Intine wonge gak seneng nek ndelok awake dhewe kuwi sukses. Kasare ngono intine pemirsa. Wis dadine wis mae wis alhamdulillah wis bersyukur diparingi anak genep ya pemirsa lanang wedok. Bojo yo lanang tenan. Dadine wis komplit lah. Wajar anggap ae kuwi bumbune dapur nek wong masak. Pitike mlebu. Engko nek wis bosen lak meneng dhewe ya pemirsa. Awake dhewe meneng bukan berarti lakoni ya pemirsa. Nah niki engko bakal suweneng banget. Balik wah, aku ditanggapi. Iku semakin ditanggapi semakin suweneng. Soale jalukane dekne ya ngono mau. Ben ditanggapi. Iki malah luwih seneng nek ditanggapi pemirsa. Seolah-olah dhek kuwi ngerti apa sing terjadi ning kene iki ya pemirsa. Padahal dhek iki belum tentu ngerti sak benere. Innalillah. Kerdus sepatune Mas Andi kuwi ana telure telu pemirsa. Ada 3. Bismillah. Oke. Soale tak kayak ngisor ora gelem pemirsa pitike. Dadi yo tak pindah. Tembian pemirsa yo. Telur ayam pertama kali bertelur. Iki 3, telure kayak seperti telur bebek. Rupane biru ya pemirsa. Aneh tapi nyata. Iki kok tak balekno ning dhuwur neh pemirsa, soalnya ning ngisor kuwi ora gelem. Kaya ngono. Lucu toh warnane. Ada juga sing mbokane iki ya kaya ngene.
Dadi ya wajar ngendoke sembarang galer. Lah, iki sing wis netes pemirsa. Wis netes tak kei geber soalnya dipuwecuki. Loh. Loh bunyi to, cik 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 ngono. Wis nek ning kampung ya wis ngene iki. Nek sing iki warnane putih pemirsa telure. Seperti biasa. Wis. Berternak kambing, berternak ayam, berternak lembu. Wis. Masih ada lagi pemirsa. Oke. Kita biarkan dulu ya pemirsa. Jadi tak kasih lihat lagi yang satu. Nah, ini si tidur. Nah, ini pemirsa. Tak umpetin di sini pemirsa. Loh, banyak toh. Nek sing iki mapan dhewe pemirsa, senengane ning ngisor. Iki yo. Telurnya warnanya biru kayak bebek juga. Jadi wis alhamdulillah. Nek butuh telur tinggal dadar kasih tepung. Kaya ngono. Iki wis jiro lu. 7 pemirsa wis tak dadar 2. Masih 7 belum diingkremin. Jadi urung diingkremi. Karek didadari wae. Yo. Delik nih sholatan. Aman dek nih. Dipikirnya mak gak ngerti pemirsa. Dipikirnya gak ngerti. Pemirsa yo, kok nek gak ngene pitike bento pemirsa. Pitike bento ora gelem ngendok. Dadine wis ben sak polahe dhewe engko nek wis tuman wis lak gak iku. Wis kaya ngene. Di sini warnanya hitam. Ayamnya sing mau blirik. Sing netes kuwi mau blirik. Sing endok pitu kuwi mau abang kaya ngono. Mendung banget. Peteng kan lho. Peteng. Ya toh? Dadine peteng. Ketoke wis ape wayahe udan. Iki. Ya wis kaya ngono ki mau pemirsa kesehariane mae dina iki mau ya. Wis bareng ngombe dawet, wis seger. Ya iki mau tak sepilkan. Ayamku bertelur lagi ayamku ya. Ya alhamdulillah peleme ya wis wayahe rujakan pemirsa. Cuma saiki mae enggak punya dondong. Wis kaya ngono ya pemirsa. Ya iki sedikit cerita. Aku heran pemirsa yo. Karena apa selagi mak iki gak ngerti, gak menengae, gak enak apa-apa. Loro-loro kaya enek ae. Sing dindo mak komen ning gone suto iki lah. Ning gone suto iki, mak gak trimo pisan pindho pemirsa yo soale. Gak trimo pisan pindho ping 3 pemirsa. Yo iku mau dielek-elek. Jarine mak komen membanding-bandingkan. Terus jarine mak ngomong kaya ngene. Aku heran ya pemirsa, sampai segitunya ngono lho. Kok sampai semono men dhek nek benci karo make. Padahal kuwi dhek belum tentu ngerti masalahnya apa. Ya ora pemirsa. Tapi make ya wis tak baleni neh, tak balekno. Tak dono tak unggahno pemirsa, tak unggahno. Yo hidup-hidup ya pemirsa. Dosane make dijupuk karo sing ngono kuwi lah, sing istilah sing ngomong make jari ngene kaya ngono ya pemirsa. Dadi wis kembali meneh kaya ngono, kembali ke diri kita masing-masing. Cuma make sempet pemirsa, kadang make iki ya pengen ngomong langsung. Engko malah darani nglabrak. Wong kan salah tompo. Nglabrak, engko nek ngomong langsung ning kuwi nglabrak kaya ngono. Dadi
Cuma ki sing tak herani pemirsa ora pisan, ora pindho, ora ping 3 pemirsa. Kasare ngono terus pemirsa terus. Mencari kejelekane mae. Wong wis kadung pembencine mae ya, dekne ibarate wis benci karo mae istilah yo digoleki wae lah kaya ngono. Digawe akalan. Mak iki ndelok pemirsa, itu adalah akun palsu. Iku malah ngomong, iku akune make dhewe. Iku akune make dhewe ketara ngomong ngene. Kuwi wis beda meneh ya pemirsa jere akune mae. Ya demi Allah dan Rasulullah ngono ae. Engko aja nggawa nama-nama Allah, mesti kaya ngono ya pemirsa. Tapi zaman saiki pemirsa, sing bener kuwi dianggap salah, sing salah ketoke malah dibenerno. Kaya ngono ketok zamane pemirsa, soale anane iso muni ngono piye ya pemirsa? Akeh ning TV-TV pemirsa ya, ning berita-berita. Hitungane sing bener malah disalahno, sing salah malah dibenerno kaya ngono. Ya ora usah disebutno sapa-sapa, ora usah mesti ya wis ngerti dhewe lah ya pemirsa. Tapi kuncine kuwi terah siji. Nek wong bener, wong jujur ki mesti nek muni wong jujur ki kasare jere ajur ngono. Lah nek wong pinter jere minteri. Nek ora dienggo lawuh mak, gak usah tuku ndok. Terus tak angan-angan, ya masuk akal juga ya pemirsa. Dadi make mbiyen pernah pemirsa duwe ayam, cuma ki eleke kuwi pecuk-pecukan, dadi gak iso dadian akeh. Cuma terus iki dikandani meneh ki aja didadekno anak kaya ngono pemirsa. Jadi dibikin telur. Jadi nek wis ndok akeh ku dijupuk neh, terus dijupuk meneh kaya ngono. Jadi iki mau wis kaya ngono mau wis tak sepilkan telurnya. Wis lumayan dadi nek pengen dadar wis karek dadar. Dadi punya 2, sing tes siji ya pemirsa kaya ngono. Sedikit mae ngomong. Yo gak sedikit ya pemirsa iki mang wis terlalu lumayan banyak. Aku gak pisan, gak pindho. Selalu dan selalu pemirsa. Nek tak pikir selalu dan selalu pemirsa yo.